Dengan wonten orang nyai rana kiai, aku ngalim lah rana kiai ora bakal dadi kiai kan nasabnya serang nek ditotos kadung keliru kan. Semua iso didongkrak lewat gak hasud ajane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang apike ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah dua kesalahan kan, tambah dua apa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab, soal saya jadi kiai apik karena suaman gremeng es. Kulo ngalim lah ke semua anak kiai ada di kiai. Suwe-suwe tambah ajar tambah suwe suan kulo. Ben jadi kiai. Nggih. Hasoto mir ilangi kok terus dadi kiai. Lah nasab kulo lah iya keliru nasab kok ditopang atimu apik. Nah kinane kan ati bosok plus nasab elek dadi malah double, malah apa? Double. Salah kok double, salah ku sitok-sitok ae ora usah nopo double. Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot. Lah nek mobil elek supire kudu hebat iso bengkel. Dadi kok harus sithik yo. Dadi iki penting kula aturaken gitu. Terus wong ora oleh ngoten niku, misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok duit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cilik guyon nek ana khotbah do ngomong. Wes, kok sering roh kiai ngoten. Cilik ngamuk nang masjid guyon diamuk. Lah ngomong gak guyon nang masjid. Kalau sering diprotes iki, Gus ana jenengan ra tau ngomong cilik guyon nang masjid. Yang pengiran orang loro yo aku loro ora malah dikawulo. Cara hukumnya pangeran cilik ora kena hukum. Profial kolamu ansalasin, sing kena hukum jenengan malam. Kan ora wes. Baca cilik kan boten kena hukum kan? Ya ora perlu diloroi. Tapi nak ngarameni tiyang wiridan. Nek kalau terus wiridan kok kuku krameni kowe lho ngopo ae. Kowe lho pengeran ono carane kok krungu iku wiridan model opo. Wong aku ora krungu. Asal kula ora wiridan. Wong aku ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masyaallah bejane caci cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Ya pantes. Iso guyon pelayan ya Allah cek rahmane pangeran caci cilik anak yang melarat anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayan. Wis ngono ning omahe pangeran duwe tuwa wis apik ngono ae. Agak narake sampai terus ngono. Sing sitok elek terus. Wah, wis repot. Nah, sing ngancam terus iku sok ben diancam pangeran. Kula mboten, kula ora mlebu ancaman tadi, aman kula aman. Paham ya. Jadi tiang peduli cacilik ramene masjid diamuk ya oleh tapi aja berlebihan iki biasa wis. Nggih biasa mawon. Artine nggih biasa mawon wis. Nek sing tuwa rame lha iku lagi loro. Wis wong tuwa wae ora rame. Cacilik rame ana normale to nggih. Difaham ya terus mulane niki penting kula maknani ya. Jadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah sing dikenang. Niki rumakno. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kula maknani iki. Dadi Hanan niku maknane zat sing akeh welase. Sampeyan cara maknani welas gini iku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kula baleni malih, matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nganti ana wong rasa uripe lara perkarane melarat ditagih hutang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, misalnya gini. Ini bayang lo sampean dadi kawalan Allah sing tenan. Duwe ra duwe utang akeh, masalah akeh. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di seurep boros, gak tertib sehingga utang banyak. Kalau Anda sadar, kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang takdir, yes biasa. Artinya biasa yes, piro-piro. Aku tahu diutangi uang. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih. Anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam. Ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Oh, bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang 10 menit istiqai. Berarti ya aku tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda mau utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Loh iya dong, nganti-nganti kasih utang nggak? Tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang
dipercaya. Tapi dasar wong elek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Lha iku teges utek. Ana wong diusir mertuane sedang anak telu papat, ya kan ya diusir mertua misalnya. Mestine dia mikir, tapi sing dipasrai ngendakno prawane kok aku. Saiki wis 3 tahun dua anak, mertuaku lagi ngusir. Berarti dipercaya 3 tahun, ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama si impas 2 tahun lebih 359 hari, sanggup aja ngono. Jadi ya Allah ternyata nikmate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas ke diusir ngomong ngene kan, ono ben iki Gusti diusir. Padahal perawane kula entekno dulu-dulu ngomong apa? Entekno ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan. Kula be kesempatan nikmati 3 tahun kurang apa sehari. Itu pikirannya wali. Nah kan ngono gak wali. Nabi sinten sing gudikan kok. Ayo ber sing gudikan. Nabi-nabi dolane rokono ayo ber. Repot. Itu ana nabi sinten? Ayo. Nabi ayo gudikan. Jarene ngati digugur ben ono kreweng jare kiye-kiye nak. Aku dhewe ora ero ono ning arep ono kreweng barang ya ora. Sing cerita ge Indonesia tuh dibayang digugur ben ono kreweng. Padahal marah ono kreweng ora ya jelas. Tapi sing ngomong kiai wis ben kreweng jawab sama ini ngono. Ojo melacak secara sejarah. Ini secara empirik enggak mungkin karena di Arab enggak ada nopo. Ya sama ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun. Dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab. Terus nanti diusir, saking baunya diusir, nanti semacam-macam. Nanti didakokni satu gubuk reyot teng ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoknya ngeten, wakam zaman usikah. Aku sehat wis pirang tahun. Aku ora lara pirang tahun. Lami wonten 40 tahun. Niki lara ini nembe 3 tahun. Ijek kurang akeh. Oh, sehatku bela aku cek suwe sehatku. Jadi dekne donga berarti kurang pirang tahun. Misalnya lara 48 tahun, sehatnya 40 berarti kurang 32 tahun. Ya cara berpikir ngoten. Jadi cara berpikir wali di orang awam itu benten. Ya begitu, pokoknya yang dikenang Mbak Allah sifat rohmane, sifat asik, ya begitu. Jadi misalnya orang pegatan kan ya, mau ngerabi 10 tahun pegatan, orang terus khotimah, bisa ngeloni 10 tahun gak bayar, itu luar biasa. Orang nak bocor ngayu selanan kritik, ganti akhir, lalu mau membayar, pertemuan berapa? Sanggup aja orang cemil-cemil pegatan nih, sanggup. Gue tuh tak wari pikirannya wali kok kekurangan itu. Jadi wali itu mau sisi rahmate Allah. Lagi rawali, mana raro cara berpikir wali karo. Lagi resiko nih, kayak gak wali ku. Salam rawali, mending dunia pisan gak wali, rugi ya. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmane Allah tertanam betul. Malah nih ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kalau cak apal dengan Nabi, bahkan saya tulis di figura, dengannya mengatakan, ya Allah, ya Rabbi, ilam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ilam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ini saya yang alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau ilam yakun bika ghadabun aliyya, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah, Gusti. Jadi pikirannya Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya ngalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah masalahnya tadi kita ini mikir dunia nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita damuk bojo mati tok ndindit tersinggung, larang damuk wedok iku ino. Itu Anda salah. Harusnya nak ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah. Gak usah mulang, mau sabar tok diganjar. Santai aja ono lapangan ganjaran tanpa modal.
Mau sabar gak modal, pas ning ngamus tinggal ngopi atau TV bar. Damai. Kowe cara berpikir cukup wong lanang kok wong wedok, gengsi tersinggung. Iku pikirane setan, ono tersinggungan bareng biasa ya. Kalau betul-betul tak ada bujuk kalau saat ini kepengen kalau males nadek nih ngamuk. Kalau nganti saat ini gitu dari mana? Alasan kalau gini, aku tahu pas sadar saat, buat sekali-kali gus nak jenengan tak amuk males. Gini kalau capek, aku itu kiai melarat. Orang dia ngamal sodako hake, orang dia ngamal ake. Tidak bangsa ngamal sing modal-modal tak telatih dia. Sesuai kamu kalau nulisin, nganti nganti kisin, ini mau tak jawab itu cuma. Jadi kalau nih, misalnya konteks kalau ngiayi tentang meriki, sering kecewa berukan di Mustafa, sering. Tapi cara berpikir kalau ngoten, aku saudakan urukan jurah mesti iso, ngangkat derajat urukan jurah mesti iso, nyabari kok orang iso ngurang modal. Ini ngoten mawon kan gampang kan? Betul betul ramah raro, caranya berpikir yang bener karo. Anaknya tersinggung. Ngaji di gal turu murid elek. Ada murid elek. Jangan-jangan cara pangeran. Oh kiai elek. Nerang none gak menarik nganti muridnya turu ya. Mereka sama-sama mungkin kan. Ya sama-sama mungkin kan. Mungkin muridnya yang disalahkan, gak jaga meregani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurunya. Oh materinya tidak menarik jika murid anda hidup. Ya repot. Lah daripada bodoh-bodoh mungkin disalahno, nganggo ilmu ne pangeran ae sabar iku baik. Selesai kan? Lah aku makomku wis ngono. Mulane kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun anut ilmune wali-wali, mau kula anut ilmu yang bodoh-bodoh. Lha kok anut ilmu yang bodoh, ngono pilihan kok anut ilmu yang bodoh. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mengenai kalau wasiatnya bapak tak eleng-eleng setunggal. Dari sekian wasiat sing kalau eleng-eleng setunggal wasiat kayak ngalim sudut langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak deh. Jadi bapak ngantar sepuh biasa tidak anda dulu. Dia marung senengan. Bertakwa itu yang ini temu dia marung. Kok sering marung deh? Dia nggak ada duit cilik. Seneng ada nggak ada duit cilik. Akhir takut sih kalau tadi nggak ada duit cilik. Kita ketemu kiai sing sering takut. Ih duit cilik orang tendam, orang tendam. Dia selalu gue. Ya alasannya gue pangeran. Ruwet. Orang awam nak butuh rutin ruwet. Kiai mergawe ra pantes. Kiai marung ora pantes. Kiai ra salat qobliyah gak pantes. Terus mau turuti ra ono bae. Lha ngene mau turuti kabeh ora terus tajam ya ora. Wis ngono-ngono ae. Kesel ya. Biarno ya ngono. Biarno. Kalau yang nanti di soal wong awam sholat di masjid, kus kalau betul nanti sholat qobliyah jenengan, padahal kalau sing awam sholat qobliyah. Dua gue nih ibadah seminggu besar qobliyah, melihat aku dua gangan ngurus sapi, ngurus kebun. Lah aku kiai, 4 jam ngaji, bukan sholat qobliyah. Lepas tadi kayak aku bersubuh mulang, bermaghrib mulang, dari sak mulang. Aku orang kedonya seminggu bisa nih masjid dua, gue udah sholat apa? Qobliyah. Iya guys, nah sholat tarang-tarang nggak melete. Sholat tarang-tarang nggak melete. Benda apa? Cuma apa? Ini gue nggak akan tanya setan dulu, ngamal larang-larang wes ngaji lagi ya. Oh diri bol, dari ketemu. Malah saya kembali anak kalau sholat qobliyah, ampun ke sama tak setan. Amir gajaran itu tak setan. Kalau nanti pidato tentang sedan, wong suga itu ya nak rakusi. Ini kalau cerita ini hadis sokai. Kalau ini sakit guyon, padahal ini hadis sokai. Nabi itu ya kadang lebih ya, kena wong soleh, mulanya kena dadian soleh itu terlalu optimal. Saat ini aneh. Kalau cerita ini hadis sokai tenan. Jadi ada orang marat-marat itu. Ya kan yang marat-marat sholat kanjeng Nabi ya Rasulullah dhahaba al-dusur bil ujur. Wong sing suga-suga niku anane namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Yo do poso, yo do salat kados kita. Jare wong kire-kire. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaku nabi fuduli amwalihi. Mereka di kelebihan nak dua iso sedekah, kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan, hati sokhe kan yo. Terus akhirnya kanjeng Nabi ku jek ape? Artinya ape dijawab, ngene lho Cung yo. Kan tak warai, kowe tawari wiridan sing ora usah sedekah lah, ganjaran padha mek sing sedekah lah. Sampai Nabi diwari wiridan. Walhasil sing suge-suge akhirnya krungu. Coba, ya akhirnya wiridan yang sama di wiridan kira-kira. Ayo repot. Padahal kerugian wong kere di wiridan sing gak diwarah nang apa?
Akhirnya Nabi kebetulan sakit jawab mana akhir. Ya dari kafan lu yu'tihi mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis suka, pasane bener, sedekah bener. Lho tekan wiridane wong marat. Mulane nak sing marat-marat itu ada dadalan. Aku ora usah haji koyo Gus Bahak mergo aku wong melarat, mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalahe si sugih lah Jumatan. Sampai ana wong ngaku Gus. Apa kene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha ngono Jumatan wong melarat kok melok dhewe. Lah selama ini solusinya wong melarat itu kan kelar Jumatan kan masjid itu kan wa khijul fuqara. Artinya wong melarat itu ora Jumatan lah apa-apa cukup salat Jumat, sholat Jumat wahidul tapi masalahnya sing sugih ya Jumatan. Tapi kan gak mungkin ada ajaran sebaiknya yang sugih ada sholat Jumatan lah supaya itu bagian fukara. Lalu sanggel kayaknya yang juga yang berlebihan banget terus repot ngadepi kadang liru repot. Nah ini agama. Tapi ono sing mesti wong sugih ra kuat iki rido mek takdir. Barang dia bertektir pada melarat protes, Ridho jadi suka itu gampang Gus. Ridho jadi melarat repot mana kan? Lah ya Ridho jadi Gus suka alim gampang, Ridho melarat ino goblok. Angel. Ya angel mana kalau milih ibadah sing piye gitu jatuh. Lamane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Jadi niki ngaji tenan ya terus kula maknani sita-sita iki. Jadi Hanna ini sangka kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu de keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah, Allah itu Hannan tenan. Lan kula suwun kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mbok nang ngatur kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzud bil halal. Dawi Syabul Qadir Jilani, enggak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzud bima abahahu. Kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten nggih. Kula niku nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula njuk jajan, kok kowe tok suweneng tenan niku kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hati seneng tenan. Kita sering dilihat Allah hati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat. Suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengen pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah, atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi. Seneng esok-esok nak bar sarapan enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng. Ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Kau sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo biqodoi walam yasbir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub robban siwa. Nah nanti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah cuma manggon bumiku, cuma manggon langitku. Nak perlu coba golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kok sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengen sesuatu, misalnya kepengen wong seneng aku, kepengen wong hormat aku, iku ruwet, kepengen arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Nek kejadian apa ngono wis ben ngono, sekalian kulo menak indillah wis kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu sepon nak ngendikan nonton sing sering konsultasi. Lah niku sing mari darani jenengan para pengiran diwarai malah ngandani om. Malah ngandani om. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon seneng. Bukan apa. Jadi aja nih guyon tuh, tapi di ilmu ini tenan. Supaya
tahu lah Allah roh hatimu tenan anteng ridho be Allah. Paling enggak ridho be keadaan ini. Yes, enggak harus terus. Nah, kita kan betul terus tuh, kita di wong soleh kurang alim, nak salim kurang populer, kurang untuk doa, karena lo bare. Iku ning dunia kesalehan wae ono target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah jek ono sing gelo. Kowe tahu ketemu kaji elek, berkaji jek gremeng perkara. Masa aku kula nate kaji saya ngisi tok, ora pas haji akbar. Terus kaji sik jari ngelom perkara haji apa akbar. Akbar biasa. Wong kok elek nganti ngono. Lha wis jamaah ngono, ora ning soft awal. Barang cuma cite wate, wah sayange ra imame aku. Blok urip apa-apaan. Angger salat jamaah wis si Mang Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makrote kurang ngene tumak ninae ngene. Zaman Nabi Sugeng dawuh sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-top sahabat nate makmum hajat tuh gendo-gendone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer gendong sing nate mateni sinten Abdullah bin Zubair. Elek-elek tapi ini hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani sanging gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab gedeng wong kelakuan koyo napa? Hajat. Lha kok Ibnu Umar nate makmum hajat. Mergo hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku dia makmum. Kumpul dengan Ibnu Umar hajat. Tapi yang lain sholat dia makmum nih, takut. Ya udah, sholat urusan sholat dari makmum aja. Dia hajat apa no? La ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum. Kiai mutung ke masjid mau mutung sholat di masjid iku ganti masjid dia. Lalu imamnya ada masalah yang sama. Aku lah sakit cekel deh. Mungkin nanti jemaah mau jadi makmumnya mau selawe imam baca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhraj gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya ada kula boten ada. Dan kula gurune. Ya tak barna ya ada barang wangsul teng mobil Gus kok boten ada kena. Kak salat pisan semarem, gelem salat sapek ya barang. Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene lah. Cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, mau 12 kakean namanya. Jadi jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wah, aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutu nih ada astagfirullah apa ya ada barang padahal kesel. Jadi saya itu khawatir kulonu. Nah coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan road. Pas tadi di Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru. Ngenteni 40 kesuwen. Ning dingkon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 gelem Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Terus saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri urip teng Kalimantan. Urip tenang di pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin. Tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, Gus, wong Islam bener jenengan, sak fasek-fasek itu kangen pengiran. Padahal komoditas itu ilegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat duhur ngomong tenang. Pak Yai putih tuh, Jumat kok sholat apa? Jadi lu jangan awam itu protes, Jumat kok sholat duhur. Padahal ini orang tua itu sepuluh kok jadi. Akhirnya ya orang bener santri musim awam itu Jumat kok sholat apa? Akhirnya orang tua Jumatan. Lalu itu memang orang mustautin, orang Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tak tampuh ya ndak. Terus tak omongin. Sak kenal-kenal wong mbek madzhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae. Wis gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal madzhab. Tak pamitno Imam Syafi'i ta mong. Mantep deh. Iya.
Karena tidak gampang. Tidak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa. Dengan syarat-syarat yang detail itu tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu? Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu, dong kalau mboten sombong, kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu, saya itu sampai pulau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang, dan dalam kaidah Syafi'iyah itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane iku dirijine dilebokno gegere bapake. Nggih, dirijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa, semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang nopo Nabi. Nah ini yang disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa mukmin. Kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa mukmin. Karena Nabi ngajak neng keselamatan di dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunia napa akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati wa man haulahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wa la yurabu bi anfusim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rungokno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Kok alasannya Kanjeng Nabi kalau gak ada anak alit atau bojo kula jek meteng itu enggak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah. Disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sampeyan nak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang apa lah sak muni-munimu, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora radi anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadzhab niru ono tenan ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali. Tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara sistematik, secara metodologis semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi, meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas, tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis wa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu madzhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, sampeyan tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu lho. Najis to. Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh, gelasnya ikut najis dah? Ikut, karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah. Terus ketika polpen ada uyah sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis dah? Najis, karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid, sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangannya sampean kena uyah terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyah itu di gelas,
Kemudian air itu dijokno tapi saat posisi dia apa? Di gelas itu najis semua. Wah intinya ya tenang, sampean rungokno kok mungkin sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ro'i mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'alnya mengatakan mani itu suci. Zaman keyakinan mani suci apa najis? Suci. Nah, orang mani itu najis. Keyakinan mani suci apa? Suci. Bang. Ulama satunya darani mani itu suci. Nah, padahal ini menyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya akan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Ulang nanti apal tak piringan saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar itu masyhur sampai Imam Syafi'i darani Nasirus Sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam ku Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira sak cangkeman. Kok nganggo kias barang ku nak ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok jebo kias. Napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali, itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu, masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya tidak persis. Semang-samu masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu tidak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kowe ora malah di Islam kok kecangkeman. Di Islam tenang kok ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, agar barang kena najis ya najis. Iku mau dalane uyah kan najis wong kena. Uyah mani lewat. Dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andaikan tidak suci maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati batang najis. Wedhus suci, nak mati batang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati batang maksudnya mboten mati disembelih. Berarti min asbabin nafsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusia itu mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi. Cara filosofi Imam Malik, nah, jadi, mayit ini nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci, tora, suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Dia masuk akal.
Mana kena mati didusi ben sah disolati. Nek urung didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo. Suci. Nah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem ku kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Memang utekem kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Umpama bener mergo tak ulang asline kayak keliru. Ya misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustofa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kena Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustofa ini kena pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini Abu. Meneh mapan terus digo wayah bareng malah cangkeme do didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalami templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek wah semane mangsa aku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono kon. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat so, orang Ansor. Wah dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih ning keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Seorang Ansor dikumpulkan semua masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarep wong diutek ngono agak Nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung Nabi kemudian pas Nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk Nabi. Isin gak puluhan tahun jadi pahlawan pas Nabi sepuh kowe Nabi gak ile dhisik kan tau tak kei isin gak wong waras lho maksudnya iki bakas lah Nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku dipangkat njaluk sok ngekeki kok guri-guri dipangkat njaluk nuwangis wong Ansor nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah wis sajongke sing biasa ngekeki biasa wis terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing seneng Nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki berarti mbok konversi dadi materi
Kok ora isin wong sing mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ora tak nggo kepentingan pribadi nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Aku ngedekno Islam tak kena Mekah-Mekah iku benda gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah radina qismatan terus masyhur mpun nabi kula ridho mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Tetapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin melarat sarapan tak kei dhuwit tak kei misalnya mbok dina awor aku bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Kanca kok ngono. Wis mesti di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab, melarat cek sugih kaya majikan. Lunga ora mbok cek tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeki alasan, "Sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku." Misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing marat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lunga niku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya sing lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah be akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sak usah diangen-angene masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikeki itu. Jare Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tak mbokeki sing iku Islam anyaran mbokeki jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ana ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ana. Masa saiki ora ke salah kaprah malah ulama ejo zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innamas shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin ya ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bola teh mendapat. Tapi ilmu koyo kula niki wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi nang hadis-hadis sahih. Itu nubuah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al-kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al-kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah. Orang-orang Ansar mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Dawe ringan nih, Jong. Delok wong sing tak kei wedhus bar mulai nggo wedhus sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulai sing seneng unta tak kei unta ya mulai engko kowe mulai iku nggawa aku wa tarjiuna antum bi rasulillah ila rihalikum atardona ayarji annasu bisyati wal bair wa tarjiuna antum bi rasulillah wong Mekah bar tak kei mulai terus kowe engko mulai nggawa aku marang Madinah kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah. Artinya apa? Akhirnya orang Ansar sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Itu masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal bair wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulai. Kowe mulai kok nggawa aku.
Mulane Rasulullah akhirnya ba'da Fatih Mekah kembali ke Madinah. Wong Madinah sewenang. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Meneh partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kebentuk akeh meneh ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Udah protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lan ada tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli Badrin itu sudah ahli Badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning dunia CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli Badrin jangan kamu rayu melok perang kok jebul ketua RT minimal kan pakil perdana menteri ojo latih ngono akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula misalnya kayak kula ngene kula misalnya kecelok wong alim kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin cara kula biasa wae ben donya pek ngono barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambang rasa soleh, tambang rasa kudu untuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok maco. Tapi ya pantas kacau manjen zaman akhir. Enggak masalah manjen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu untuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da imalun kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akhirat sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, enggak ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam templek 200.000, mubalek sing ra kiai mut sangon 2 juta, kalau ora tersinggung wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Centok dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam tok 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo iku dadi PHK iku ngono. Nek wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok kok ngene ya ora paham. Ajane ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi ghadban apa asif ghadban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku kacau. Misalnya kue Quranem fase, makhratem fase, mbok mulang musola santrine loro. Ana ora pati fase nggih TP iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe untuk duwe akeh gremeng. Gak fase kok dihormati. Lah kowe fase golek ridane Allah apa golek duwe, golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh, ikhlas kok ora menisan.
Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Iki kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, sari wangi ngene jujur rezeki ku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga, dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Terawih tok sujudnya ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kalau nak terawih sama makmum, perkarane ana salah ben takok pengiran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib manut imam. Jadi asamben takok pengiran. Hak salat cepet ora tumanina. Imame Gusti. Kau kan wajib manut imam. Hari bawe takut. Imam, kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Oh ini ana-ana terawih takok, sing cepet diun. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi iki. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame ku rogen jebul wong sepuh. Wah, ojo pindah. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkarane kula ora siap tanggung jawab dadi makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedaya engkas yo mati. Ben sale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Si sugih ben sugih sing melarat bener. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrene iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Jadi itu nubuah. Mana masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko Bilal. Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi sumeneng terus tanah warawaju. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus ketok sumeneng, bar ketok sumpek diundang Bilal sholat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal nang sholat cepet aku ke istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya terus
Ketikane para ulama tafsir, ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat. Hakikat niku yo hakikat. Nah, misalnya urip niku yo ambekan, urip niku ambekan, mati niku mandek ambekane. Kita takoki misalnya tarife mati kuwi. Ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing darani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip yo mati. Terus alamate mati ku. Nek cara medis iku misale napa jantungnya berhenti tapi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama, ini ruang tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Gini ku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka 'anir ruh qolir ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, mengke latihan goblok sik, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sementing ini pokoke latihan sik. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sampeyan tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya ndak mati, para nabi ya ndak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Itu nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi napa? Perilaku napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah, ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran, nak kelakuan elek wong aku wis parek pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terusno ae mergo selain is bakat ya ana sing jalukno napa sepuro. Lah prop sakjane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus panjang no. Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro apa nak cara mriki sing diwacana kulo ping akeh kuwi. Napa cara mriki? Boleh. Enggak cara mriki lho. Fida, nak cara bahasa kitab iku atakoh. Cara mriki fida.
Ben ra mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya ben ra mlebu neraka atau ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Fida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada ataqah kubro. Ataqah itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau coba nganti blengoran gegemi itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Kula bola-balik diundang ra tau teko, perkara niku wis ketoke ra meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madzhab maslahatnya ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus sing mujma'ale ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam padahal ngliwati Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen tapi Ibrahim mboten komen. Ya wae bar munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandhani sonopo wajibna sholat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa sholat seket? Umatku yang bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dari Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi ini tak bantah beda umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara nabi ini kuwe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia agak kuat, selainnya pasti lebih enggak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kalau seneng kata saya tadi di channel Abidin, sholat sedina 1000 rakaat. Berarti ben Nabi Musa ketok kelirune. Jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau gini nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi ya mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 23 tahajud standar piro to? 12 kok 2 wah amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang. 13 itu tahajude 12 witire sita utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12 Kang. 12 witire sita berarti 13. Berarti 3 gas gawe 20 sik. 20 mbek 13 piro? 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing wis rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal coba diasar loh.
Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik dene ora mboten kok terus gak terima guys meneng ae napa. Itu namanya sentimen. Ya boleh nabi sentimen boleh, nabi juga manusia boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti 5 waktu gitu. Berarti kanten pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa aku nangis. Nabi Muhammad semedon bisa nangis. Aku ya pangeran mayub kika ya Musa sing nangis. Kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada abdun, ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kaya kuwi ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia nggerutu terus gitu, mau ngomong sendiri nggerutu, khiddah itu nggerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajem sing nggerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya alamu khiddata, pangeran gue sapal mbek gayane dekne, dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh, brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel ya oleh asal nopo proporsional. Ya gue siji syaratnya keyakin aku kekasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin yang ikuti tiang-tiang putih. Kalau nantrang lo iku raisos, pokoknya bangsa Palestina. Tapi aja arane Palestina bukan Kan'aniyin, pokoknya angel, pokoknya Kan'aniyin aja. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kei Taurat. Barang jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa, sowan ning Turisina. Turisina itu gunungnya niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede nih. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat umi piye pokoke terus nggawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan nu'minalaka hatta narawaha napa jahra. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyok nabi, ora levelnya njaluk ora pangeran. Terus akhirnya samber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi, nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkarane dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak ra kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak ra kekasih disalahno mbek pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing saf awal. Sing saf awal gak trimo salate ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jopo jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baro kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng saf awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu aja nut. Ora ngeteruske muni saf awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kayak ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Mangane kalau nak sholat gue guring ya ana ilmune. Cuma mergo nak kok ngarep imame dredeg faktor iku.
Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. Inni astaghfi minallah iki isin mbek pangeran. Nah aku sing atadan nasubidzunub aku urung bersih kok salat kok. Nah. Ane wong ngaji ku ya bolak-balik aja kok mau ngaji afdol paling soft paling apik soft awal terus maksa soft awal mau soft guri iku ya ilmu. Mbok guri ku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Lah iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran ya masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Itu berarti sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jinan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kok wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhliku ana tong rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disuda 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5, 45. Disuda 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudon neh. Wah iku cara kesampaian jos tenan. Dadi wis karek 5 kan kan 50. Mari Mustofa iso matematika beta takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Yo cek 5 lah. Kok katut Mustofa. 50 disuda 55 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9 mergo mau disudane pangeran ya mau. Lah terakhir 5 iku Nabi Musa matur nah iku cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat matem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad oh iku wis isin karek 5. Ada 5 sudah mana kan? Enteh. Lah iku sing kula lah usul iku betul-betul iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi diugano dan nampa salat jebule ra sida kan malah ra karo-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti malane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinane mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah. Nggak masalah ada yang kritik seperti itu, tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya saat terusé walil mu'minin wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamare dikai rokok mergo zaman ning donya seneng rokok. Rokok wis kaleng cung wis diumbuk
di rokok mbahmu. Ono kadang dikei gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang kalau itu gak trimo bid'ah Kang iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nek senenganem dhuwit yo dikei dhuwit nek. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul kholku wal amru. Ada kholku kayak langit bumi yang fisik itu kholku. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul kholku wal amr. Ada kholku, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr, yaitu disebut kulir rohu min amri rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr fisik. Lah carane memahami piye Gus? Yo gampang, riwayahe yo paham. Nek orang wae paham aja peksa paham. Carane piye yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duitku penting. Pemene sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duitku penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andekan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah ora masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah. Ora ono syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terusno lho iki mau cerita. Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kowe sampe nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka. Sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho ngandani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter mesok ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sebenarnya mati fakashafna anka khita'aka, tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter. Hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara iku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem, didelok sujud temuk sithik golek duwe akeh, maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3 ketokno kabeh mek pangeran. Wangen kanca nganti direwangi umbal 1 juta, mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid diumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kena masjid aja, anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta, sekali-kali kangen masjid itu tak biayai ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora oleh duit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ana reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mbek pangeran.
Tapi kalau orang ngaramno jero-jero senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim nek gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok iku fakasafna angka khitoaka fa basarukal yauma hadi. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dekne muridé ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rukai'at rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh, enak jadi kayak gede. Pengajian wakai, sing nyangoni wakai, sing nyucup wakai, nanti urusan singit maya, itu ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben gambar isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunal jahim. Kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting lah timbang men dielingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, tak latih. Soal kula mulang jen wajib, wong alim wajib mulang. Lah cara sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kepengen dunia terbalik tapi. Jadi wong sok ben iku pinter. Nah mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka, berarti wong kafir saiki cek goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter banget sok ben. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong utawa ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengene tok sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa sing ngecat Lombok? Nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan ngono iku ya ape disafaati bae sing gendho-gendho ngono iku ya. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Dadi aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nak ndelok. Tapi swarga itu fadlile pangeran, ora amal-amalan wis. Nah sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf tuh an-nasuniyamun manusa iku turu la wa idza matu. Nah is mati lagi in tabahu lagi tani. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah itu apian. Dia mergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno. Butuh koneksi penjabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran ya dibarno. Nyatane ya mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati. Apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan sebenarnya nggak pernah benar istilah yang terkuatnya, tapi pangeran yang ngembarno. Tapi kesomben nak ning akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji piye ngarwani neraka sapitu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting maca napa tas.
Mulane kula suwun teng donya iku guling-gilingan Kang mbuh pira kadare iku. Tau sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyuhun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Nah, tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu Kang. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tu penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet yo mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Lho ora ngenyek lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul mbek Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe aja bangga mbek ilmu sing wong fasik wae roh kaya kowe. Kok kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Lha wong fasik ora ya roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono kowe akeh, kowe ora usah melok ngomong. Ya mok lakoni ngono ae kowe. Tapi bebor ora roh. Mergo nek roh kembar. Mane tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia ini nak merovokasi wong anti sono kowe jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak. Iku mau misale kowe muni ngomong duit penting. Saiki tak takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain godik pisan. Terus ngomong duitku penting. Keliru sing darah duit ora penting. Sing bantah omongam ya sapa? Wong ora kabeh nak duit iku. Ya ngomong ngono ya ngomong lah gue hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umat merasa salam damek malah loro. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae, pokoke meneng ae. Tapi kula namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng ben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben urip mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati fakasafna angka ghitaaka fabasarukal yauma hadi. Mane kathah ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi ape mati murid do nangis ndekne metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane diarani tarian Rumi iku ditarekno pas gurune ape mati. Ya sampeyan jajal ora apa-apa. Nak ora dianggap wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten Jalaluddin Arumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa kafih, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa kafih. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa. Sing apa dimati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmune. Utawa koyo kowe ora usah ilmu-ilmunan. Mbah jare, wae mati pokoknya. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Makanya bener wong ulama iku ana bajingan begudal mati. Saya iki mayit niki wonge meneng kabeh.
Saya nggih, menangkap. Ayo muni saya. Saya nggih, Mbah, saya, Mbah. Bareng dong gerbang saya apa nih jari kiai ini yo saya. Baru kayak mati serazino, ramaling, orang rampok. Nah ini jauh urip. Gak saya mergo iso maling. Iso ngerampok. Berarti mati dadi saya tak dadi elek. Saya lek mulane wong alim-alim nek ana mati fase kelas saya nggih. Nggih, nah iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan mingkuli sarin akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simple ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sampean ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetep ngaji tawaduk. Kulo ge tawaduk. Bae aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Lho sampean bae aku sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan iku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah bebo ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa? Cokok terus, manjen ngaji manjen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno, Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Saroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga, karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa, termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, Muharram terus 1 Rejab. Mulane kalau mulai wingi Dzul Qa'dah aku pandek ngamal no pemawon sekolah lakoni termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus semuanya macam-macam lah. Karena ada ayami dahrikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dinghentikan Allah minha arba'atun apa hurum. Terus wonten tiyang nu sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kulo tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Kuda. Kulo pelanane kulo. Apa Nabi Musa dicotos? Cangkemmu pangeran duwe jaran. Ambek Allah disalahno Musa. Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engkau nak wiridan gini, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan. Nabi Musa dicotos. Mergo cara syariat iki sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya sesat. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran ya falu apa mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu apa mayas. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh mleb. Naudzubillah napa min dzalik. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah
Carane piye? Sering maca wa min ayatihi ben dikenalno ayat-ayate Allah. Ya mulai saiki ya, mulane ngaji wa min ayate Allah. Kowe golek dhuwit ya ayate Allah. Kowe ngok turu ya ayate Allah. Turu ya angel tenan Kang, masih orang terbaik di dunia. Kepen turu ra iso Kang, nak rawaye turu. Gak iso misalnya saya bisa apa saja wes pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sama nak hebat tenan, saiki turu iso ta ora iso turu. Makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah, wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid, tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe akmalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong kepen ngadeg-ngadeg, kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe, lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rodok kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane, mbok ditawak-tawakno mbok piye, walhasil dirabi mek Zamakhsyari. Ini rodok jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari Zamakhsyari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takok. Enak Pak, ya enak. Sampean kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampean sing nentokno iso ora rene. Ya ora iso lho, jare iso. Kuwapok den, dadi dene ahli sunnah gara-gara iso munggah meneh. Terus tobat. Dadi ya ana wong tobat mergo urusan seks ya ana. Semenjak iku Zamakhsyari mulai rodok ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rodok Mu'tazilah, ya rodok ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso barang. Terus dene masyaallah tobat. Lah nek bolak-balik wong tobat ya mergo wong ayu Kang. Wong elek nobatno wong angel. Dadi wong ayu cek mandine. Lah usah pasare dikandani ki sapa ora ngandel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe marat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan Mus. Nek rapate ayu udah ngajak umroh, gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting nek ngajak apik lho ya, nek ngajak elek iku sing perkara. Paham ya, terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain go iman kowe di ngertekno kudrohe Allah timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarawunal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadlih yo ayatku. Ane ngendikane Imam Ghazali fakullu ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora ana gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya, mulai bar ngaji langsung sholat 2 rakaat. Pun ngertos Gusti kula. Mun ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar sholat ya mending ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate donya niku sebut niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran niku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing wa. Kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik donya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong trimo insinyur.
Kadang insinyur anak buah wong tamat SD sembah kono donya bolak balik. Mau Allah iku mau kepengen kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna, urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengen kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mulane al-haqmu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Mulane kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Pemene sing iso gebut bareng. Kula seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Tapi aku salat piyambak kan dadak mikir bareng napa? Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai ba'da isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku dibolan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Saking usule Kanjeng Mas kowe serang arah nglakoni giebet guys. Kewebet menteng khatam wis. Padha wae hasile itu. Kamprak kae no. Paham ya dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal pangeran zaman ning donya, aja sampai kenal pas ning akhirat. Pas kenal pas latarawunal jahim, pas kenal pas wayah mlebu napa neraka. Mohon kula terusno nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa as-sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi cek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ana sakane mbok ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ana napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ana tapi nganggo sistem mbok antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ora kena didel. Sumaida ta'a mengkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Bi ayan fuha gambaran to niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye iku namane apa? Trompet. Nak trompet kok trompet kemerdekaan ae orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru Kang. Trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ikhya niku, kitab Ithaf niku. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara. Sayha itu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup nggih kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos misalnya godong ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacane kan saged apa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa, makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara, makanya pakai nopo pakai trompet. Terus ngoten niku yo ono ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gagdekno BPKB lho, dadi urip. Mulane kula niku rapati seneng diutang. Kula niku asline ya rapati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barangan repot ngono niku dadi. Saya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulange terus piye wong kiai ini wedi napa? Tanggal.
Tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora mau ditanggal ya ora mulang, ora mau ditanggal ya. Bodoh ae. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif. Paling efektif sakit merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Memang. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing ini. Mulane iku sirine kena apa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala. Bi ayam fuka kemarin menton niap sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur. Lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum te sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko te metu sira kabeh minha saking kubur bidak watin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi ku setengah saking ayate Allah taala. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Mumpun roh saiki wis pokoke kula wae ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soben ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning bidukan ku kenangan ijek ning donya napa? Ijek ning napa? Donya. Dadi sampean nak disiksa. Mumpun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh. Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat saniki nak rom wis ben sertifikat pangeran nggih rom tenan nak di benerno pangeran. Mulane fa'lam nggih fa'lam annahu la ilaha fa'lam pokoke roh nggih saiki napa roh nggih saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing ndek langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan an penciptaane wonten iki sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nek sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena qiraah kita itu ada yang Maliki Yaumiddin berarti raja, ana sing Maliki Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang miliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakane. Liyane Allah kagungane Allah. Cek Allah sebagai Malik, cek Allah sebagai Khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun te kabeh lagu maring Allah kon itu naik nurut kabeh mutiuna tegese nurut kabeh. Lah niki nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora kepen tuwek ya tuwek, ora kepen mati. Ya mati. Mulane Allah ngendikan kullallahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati ta ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut ta ora mbek pangeran? Nurut. Lah iku maksudnya kullallahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik orang nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ora kepen mati, ya mati. Ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa kullahu qanitu. Mulane Allah nate duka ngendikan apa iktiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut tapek. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Wa wa ta'ala wa alladzi dzat yabta'u kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu mongko nili balane sapa wa ta'ala ing al khalqa badha halakihim sause enteke annas to sause matine annas to wa wa ti'adah wa wa ti'adatul khalqi ku ahwanu luwih ringan alih ing atase Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur iku ana materine. Wong zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika iku binadzori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking saktemene balekno perkara iku ashalu luwih gampang minibtidaihi tinimbang ngawiti syai'.
Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mongko tawi albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa munggu Allah taala iku sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ana iku ya nganggo lafat kun ya bar, nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita cara pandang kita nak balekno luwih gampang.